Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Shadaqallahul azim. Sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang kula hormati, panjenenganipun sesepuh binisepuh priagung ingkang tansah dipun tenggo-tenggo fatwahipun para kawula dasih ingkang tansah winengku ing pargomatan ingkang kula hormati. Panjenenganipun bapak ibu, para alim, para ulama, priagung sumbering kautaman ingkang pantes dados tuladaning para kawula dasih ingkang tansah winengku ing pakurmatan ingkang kula hormati. Panjenenganipun ibu bapa pengemban pangembating praja satriyaning negari, priagung papan pangayomaning para kawula dasih ingkang kula hormati. Mligi utami panjenenganipun bapa wagimin sekalian ibu kadang kinasih kadang besan ingkang sinengkuyung panjenenganipun bapa Warsana sarjana agami minangka sesepuhipun rombongan ingkang tansah sinubya-subya ing pakurmatan ingkang kula hormati. Mboten ketalumpan panjenenganipun rombongan musik penghibur ingkang pantes dipun banggaaken ingkang kula hormati. Sinebat wonten ing ajeng mugia tansah paring mugia kersa paring pangapunten dhateng jasad kawula ingkang paripeksa kumawantun sumulhatur miyak swasaning pahargyan migas janganing kamardikan non inggih awrat mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Suparman sekalian Ibu supados ngaturaken wigatosipun Bapak Suparman sekalian Ibu ngawontenaken pahargyan prasaja wonten ing dalu menika. Sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang kula hormati, ingkang angka sepindah Bapak Suparman sekalian Ibu saestu mawantu-wantu nyuwun sih lumuting samudra pangsami nggih awit saking bobong bebeg birawaning manah mboten kewawi matur kiambak ingkang menika dawuh dhateng kula supados ngaturaken wigatosipun perlu wonten ing dalu menika. Awit saking menika badhe kula aturaken setunggal mbaka sawiji. Mugi panjenenganipun para tamu longgar ing penggalih sinaosa Bapak Parman boten matur langsung nanging perwakilan saking kula. Panjenenganipun nyuwun gungan mugi dipun keparengaken ngaturaken ngambali ngaturaken wilujeng rawuh menggah para tamu ingkang sampun sami nisahaken wekdal nglonggaraken penggalih ngrawi menapa ing dados atur panyuwunipun Bapak Suparman. Saha Bapak Suparman ngaturaken ageng panuwun ingkang dhateng pembindan. Para tamu saestu sampun rawuh sinaosa. Para tamu kala wau kathah kegiatan, kathah kesibukan. Ananging para bapak ibu nedahaken menapa dene ngrealisasi raos tekatresnanipun dhateng Bapak Suparman sekalian Ibu.
Ingkang menika saestu Bapak Suparman kalih Bu matur agunging panuwun. Ingkang angka kalih Bapak Suparman sanebu nyuwun kerawuhanipun para tamu nona inggih bilih wonten ing dalu menika Bapak Suparman ngunduh mantu lajeng secara prasaja dipun wisuda. Ingkang menika para tamu dipun suwun tambah donga pangestunipun dhateng anak mas temanten kekalih kanthi pangajap mugi-mugi anak mas temanten kalih anggenipun badhe ngebrul wonten ing tengah-tengahing madyaning Dayan Agung tansah binaringan bagya mulya kalih serubita nir ing sambikala. Mugi tansah bagya mulya saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Ingkang angka 3 Bapak Suparman ngengganani bilih sinaosa rencana ing dalu menika sampun karancang karacik kanthi tari-tari parandene dumunipun wekdal tasih tebih saking kasampurnan malah kapara dados cuwak ing penggalih para tamu. Ingkang menika Bapak Suparman lewat atur kula mawantu-wantu nyuwun sih lumutune samudra pangaksami. Sagungipun para tamu kakung miwah putri ingkang kula hormati. Kula ingkang minangka sulih salira talang atur. Mbok bilih anggen kula matur kathah cacat cewekipun boten cetha kirang terwaca tumpang suh anggen kula nata basa boten runtut anggen kula ngaturaken basa tata krama lan sanes-sanesipun ingkang menika saestu saking kula ugi mawantu-wantu nyuwun sih lumutune samudra pangaksami. Sakgungipun para tamu kakung miwah putri ingkang hormati. Semanten lan mekaten ingkang saged kula atur minangka ingkang kula aturaken minangka sulih salira talang atur saking pendhipun Bapak Suparman. Kelajenganipun boten kathah lumpen kula matur agunging panuwun dhateng para tamu sedayanipun. Ingkang sampun sami kersa midhangetaken napa ingkang kula aturaken. Minangka menika minangka raos katresnan panjenengan dhateng kula ingkang menika kula matur agunging panuwun. Sepindah melih mbok bilih kathah atur kirang meranani penggalih mawantu-wantu nyuwun agunging pangapunten. Kelajenganipun wekdal kula aturaken dhateng pengendali wara matur nuwun wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna atur pambagyarjo saking panjenenganipun Bapak Supadi Sarjana Pendidikan minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Suparman sekalian kanthi ruruh angarah prana tatas titis wijang wijining pangandika saengga boten wonten ingkang karampit. Para lenggah kakung wah putri ingkang kinurmatan